Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga soho rombongan kalian pengantin kakung sampun rawuh ingkang dalemipun keluarga putri. Apa keluarga putri purun nrimo rombongan pengantin kakung? Kula saking keluarga putri ngaturaken sugeng rawuh. Monggo mlebet. Matur nuwun. Monggo. Awas nih. Assalamualaikum nak. Putriku sing tak tresnani menisuk jam 8 tanggal 7 Juli 2019. Seliramu bakal tak dawake marang Mas Dimas Vito, anake Bapak Arjuna lan Ibu Julia Eka. Apa kowe wis mantep karo Mas Dimas Vito, nak? Inggih Bapak lan Ibu, kula sampun mantep estu didhawuhaken kalih Kang Mas Dimas Vito putranipun Bapak Arjuna lan Ibu Julia Eka. Nanging kula nyuwun dipadosaken Inggih, nak. Iki wis dadi kewajibane Bapak lan Ibu. Panyuwunmu bakal Bapak lan Ibu siapno. inggih Pak. Putraku Dimas Vito Kang Sutrisno. Sepisan rehe sliramu bakal dadi garwane putriku. Tandang tandukmu kudu tansah dewasa, aja kaya nalika isih Joko. Semono uga sisihanmu dalah omonganmu. Kudu ngerteni yen wis ana omongan. Kaping pindho lahir batin kudu tansah sungkem marang tuamu kaya dene wong tuamu dhewe. Wis ya Le, aku titip anakku.